sing apa jenenge le? Pripun? Sing wungone betah, ketok berkah. Sing betah prihatin. Prihatin wong Jawa iki coba ngelih ya melek. Mula ana aja turu sore kaki. Lho, maksudnya kan kon betah melek. Lho, apa meneh nek kanggone wong muslim to ya ora wong muslim tok. Wong apa nduk jenenge sepertiga malam terakhir ki dungane ijabah. Nanjak akan sinden. Langsung kowe kula onjih. Nah. Wes dipol-pol kene. Eh ya aku sinden ya ditasi. Interaksi ku karo bapak-bapak ibu-ibu karo penonton. Onjih. Bapak ibu ngersake lagon menapa? Gubuk asmara. Ibu-ibu ingkang wonten wingi ngersake lagu menapa, Bu? Joko Tingkir. Eh alah. Kok Joko Tingkir mong? Mboten mawi Horjen tadi. Ya, Pak Lurah utawi Pak Mantan kersa bawa? Bapak? Oh nggih, monggo Pak. Pak Lurah menapa Bapak Lurah sepuh? Monggo Pak. Mumpung ketemu widodari lho, mungkin nyan gelo lho. Anjir. Widodari, widodari durga. Pak Badri, sinten bapak-bapak lurah ingkang padatan bawa. Padatan bawa ingkang wonten. Oh, Pak, Pak, Pak Lurah sepuh, Pak Mantan, monggo. Bawa. Wah, iya kuwi nganu reok kok bocah. Reok Semagung. Iya. Badan kersa, nggih. Badan, badan kersa. Ya, ya. Dipunaturaken pamundhutanipun. Nah. Gubuk asmara. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur ket mau nyuara lho lek lengsa. Iya iya awe awe upung di vlog karo adik iki lho suaraku tak apik awe nggih lengsa yang ka mutan buat traksi ndak munutun lelampahan kangka wuri Sukimin suara lanang suara lanang suara Sukimin tresno tulus senadyan nengku bukas moro. Ya Allah. Iki malah kok ana wira swara kok gelungan. Iya ya. Lah kuwi wira swara rapat, rapatut ramudeng larasan terus aku ngembo-embo dadi sinden. Gelungan. Ya Allah. Aku ya gumun lho sak atase wong lanang sampean iki dandane sok wayu. Yeah. Aku sing wedoke kok kalah. Mbak, aku ora perlu membantahnya, Mbak. Lah piye? Ora ndangak, oh, Mbak. Kalau menjengmu ketono, Mbak. Kon aku menjawab dengan kata-kata ndak sakit hatimu tak kon delangak ngopo dulu-dulu kalau menjenge kok. Eh mboten sadu operasi ben ra apa-apa. Operasi ya, kalau menjenge ben ilang. Sedo operasi plastik. Oh. Plastik Indomaret. Iya. Rumangsaku sekendang jamu horeg ha iki ngopo to ki mau kok le. Ketoke ingin karo kowe kok. Ya nek upama ingin ya nganggo empan papat to, Mas. Bareng saya dedet piro? 20.000 mlaku ra. Ya ora, Mas, dedet pira maksud e?
jenenge wong ngejak kira tanggung jawab. Mbah aku ngelak nyun mimi, mbah aku njuk mi ayam, mbah aku kok kebana sing ngeterkeran ngono kuwi. Jenenge wong lanang iki diarani wong lanang tanggung jawab. Lah dadi yo priya pribadi Kang Setyo aja jaler. Apa? Kulino ngujo bareng sak ler. Lah kuwi kudu. Apa ta kuwi? Apa ya jenenge ya? Kok tak foto wae, priya aku mudeng. Mudeng jenenge apa ya jenenge gambar iki mudeng tak foto tak kirim ke. Wong edan. Lah piye lah are nyebut wong edan. Lah piye lah are nyebut aku ngomong titit yo. Alah yo keceplosan. Lah malah mbok sebut alah lah keceplosan mancing sirku gerak tak foto nyoh wujude kok ngene mah iki mancing ya. Gak. Mah keterucut ngono iki. Malah rembes. Wis penasaran to Darto penggambang karo Mimin Rapli. Lho kok ngadeg e? Ngadeg kok kowe nek ora. Ngadeg kok kowe. Ora gedhe-gedhe kae. Kae ngadeg kok kae. Kowe sing pundi to sing ngegong? Iki penggambang kuwi nang kene karo kowe. Oh, sing gambang. Oh, alah. Ngono kuwi agak semangat. Ayo Mas Rene yo. Mas kuwi mbah kuwi. Oh, mbah to. Walah mbah Kakung to. Kuwi anu Le, sing iso nyerateni tak ya kowe. Oh, alah. Para pini sepuh, iyalah alhamdulillah. Tak ya ngono. Nek piyai sepuh ki ora di tendensi apa-apa. Nggih. Wis ora pamrih. Oh, aku seneng kae mergo ayune. Aku seneng kae mergo beliau ki tulus malahan. Pun padha-padha sing resik atine pripun nek sidok disidakke niki. Sidole sesrawungan iki lho, ora mung kate. Mboten apa-apa ta, Mbah, lumayan nggo kletik-kletik. Apa iki nek ngomong sekate-kate? Alah padune ora nyeraki. Modus kowe. Lanang. Cerak Pak Galang. Hawa ini rahimku kok pengen dibuahi ya. Rahimnya teng cengel kok mriku. Lancar nggih Pak Ano. Alhamdulillah. Iyalah. Isih kelingan karo sejarah sakmene melu swargine almarhum Ki Seno. Ya bareng karo aku sakono terus hit langsung. Lek kula pripun ajeng bales nyenengan kok. Piye mbales kebecikane beliau sing nuntun-nuntun aku dhisik. Lho, kaya Pak Bertino, Pak Badri. Heeh. Nek ora apa jenenge kuwi mbales jasa kuwi aja lali mula bukane. Aja lali nek Pak Badri kan karo warga, karo tanah kelahirane ya ora lali. Mula dono rasa, dono weweh. Lah nek kowe duwe apa? Aku duwe awak ki. Monggo. Kok apa? Pak polisi mohon bantuan, Pak. Loh. Mula kowe ya dosek gepo ngaji pri, aja mung nyepelekke. Lah piye? Sebaik-baik manusia adalah manusia yang bermanfaat buat orang lain. Bener kuwi. Nek duwe bondo sedakono bandamu. Heeh, bener. Duwe ego partikel kepinteran-kepinteranmu tularno kanggo sapa-sapa aja mung tokek duwe pintere. Iya. Nek ndek apa jenenge tenagamu sorohno monggo lho lak kurang petak monggo ingkang pundi kang dipun monggo saka mburi ketok ngono tok punuken mengke nek lampune dipateni padha ae ala kok nek dipateni malah gur mumet ding jenengan lha ngopo kok mumet sapa iki mbethet tet golek gone ra pedhek ya piye ya kembet kelek. Bacot ke lagune ta, bacot ke lagune kok. Aku anggere cerak piye aku ngawane merinding tok nae bacot. Jane aku wis stay kalem lho. Aku tenan kulo aja nganti ya jenenge aku kula niati awak kula dhewe nggih. Jenenge disenengi sapa-sapa niku kula jaga. Engko aku milih sing nyelentem, engko sing gender keloro-loro. Milih sing gender, engko sing bondang peh rumangsa dadi wong tuwa, runtik atine. Iya wis tau nganu to, ana kejegatan karo. Lah kene ku aku tak aboti sing gender, engko sing ngendang sakit hati. Dadi wong ayu kuwi wahaya. Mula sementenku kula kei mawon, monggo Mas tak gratis ya melong dadi mah ra apa-apa. Ayu nek buntu areng apa? Ayo nak, bacet ke. Kangen ya.
gojek-gojek ini karena gojek-gojek wis dang ora dua setengah tahun kok iya karo Pak Anom Sucondro 2016 nggih to berarti sampean mlebu YouTube to der wah wis panjang luar biasa nggih alhamdulillah mboten takabur mboten umuk nek Gusti Allah nggih teng kula alhamdulillah ya pri ngerti dhewe kowe apa kula sakniki pun sekawan mobil alhamdulillah mobilnya pun papat nggih terus alhamdulillah ya ya sing cilik-cilikan brio niku anak gergo kota-kota. Oh. Nggih, nggih. Terus niku lho mbetok Avanza. Oh. Nah, terus melih enten melih sing dinggo sing dhuwur niku nek dinggo Medan sing Reposo, nggih. Lah sing kebanggaan sing nomor papat ki critakno pri? Alphard. Lho. Alphard ndure nek lampune abang. Oh. Ambulan. Lho ambulan. Lho maksudnya ambulan ki dienggo wong desa sapa sing butuhke ngono lho kok lho ora tak nggo dhewe nggo sing butuhke diniate ngono oh mobil siaga lah ning niku kabeh mung ngapusi Pak daglane ya gerumuk e gerumpama iya nak ayo dibuka dienggo dhewe gubuk asmara yang liwat aku kelingan gembok kae biyen tak goleren neng cagak bak tulisan warna abad tondo isih terawat kae kebak cita wayah wengi nganti gagah rino Thank you.
Neng kudu dipoto nggo dokumentasi. Oh, ngaten nggih. Pas aku nyedak mau kok ora dipoto ya, Pri. Pas aku nyedak mau ora ono wong moto. Ngono. Lanang. Aku ora ono wong moto. Aku ora ono wong ngejak foto. Ya upama kowe iki gur kowe iki jan ora sak bongso karo aku ngono ya. Yalah. Ya Allah. Mas, mari ngejak foto ki ban jlono sik ndang. Ora ngejak foto aku. Enggak ngono. Kudune ki apa Pri? Bintang tamu ku rak di dirubung penggemar ya. Heeh. Aku pokoke dirubung laler ya, Pri. Lah kok iki bintang tamu apa batang kok dino? Lah dirubung laler. Jadwalku padet kan urung adus 5 dino. Ya ora apa-apane tetep ayo cantik-cantik aja. Mutiara mau ditaruh di mana aja tetep aja mutiara. Mbok nek kendutan ya mutiara. Amor ledong ya tetep mutiara berlian. Ibaratnya ora adus 5 dino ya tetep mutiara. Mutiara imitasi weh. Pri, ya Allah, seneng banget lu wargane guyuk rukun. Mergo gaman sing paling ampuh ora ana liya mung kerukunan. Bener. Sing ra perlu-perlu swara-swara sing ra perlu diselehke. Ya. Hidup itu harus fokus. Nek ngupani wong grenengan ora ana enteke. Nggih to, paribasan ak dhewe mbantu iki ora beneran. Ak dhewe tumindak becik iki urung beneran. Nek ngupani ngono-ngono tidak akan pernah ada habisnya. Turunkan lo saiki iki. Konsep bahwa hidup itu beda tugas kuwi. Nggih. Dadi wong kan ana sing tugase dadi lurah, nggih. Tugase dadi pengusaha, tugase dadi petani, dadi pegawai, dadi tentara, dadi polisi. Nggih. Itu beda tugas ning lebih baik melebur menjadi satu tim. Nggih. Lah kadang kan awake dhewe iki sing ngono lho. Banter iki kan kudune bareng. Bareng ya, kadang banter ki pengin banter dhewe-dhewe. Lah nyalip jagelan telu nggih pengin lucu kabeh mah panggue mati. Lah nggih iya ta malah sahur manuk. Oh, sahur manuk. Lah nggih terus cara kula kalih Hapri kula ra apa-apa suarane kalih apik karo Hapri ra masalah. Kula ra etuk meri pengin etuk wah suarane Hapri apik aku pengin kudu gladen ning meri ra etuk lho mergo napa Hapri suarane apik Mimin rupane cantik. Lho, dadi kan pun dhewe-dhewe dadi Apri ya aja meri karo kecantikanku, Pri. Aku ora meri kok. Kowe aja meri karo kecantikanku wis dhewe-dhewe garise dhewe. Aku ya ora kudu pengen golek wong wedok sorane muntir ngono kok ora. Ora pengen. Nek kabeh njaluk dadi lurah lah, nek dadi lurah sing wargane sapa? Nek kabeh dadi pimpin kusane sing dadi petani sapa? Pemikiran ngene. Seburuk apapun jenenge lurah itu kan tatarane nomor siji sak kan. Nah, konsep pola-pola lama kan. Nek iso luweh banter karo lurah iki mah bangga. Oh, ngaten kudune pan kok ndisi. Yo ki mau jenenge bomber nek voli siji, tosere siji. Nggih. Baiknya bomber itu karena tosere pas. Iya. Ning kadang arek sing dadi keplok iki rak bombere. Nggih. Karena dia top figurnya. Nggih. Mah Meri, ah jule Nosri diklerok-klerokke ben kewirangan. Lah, malah time kalah. Oh, dadi sing ngumpani cara wong ning panggung ten sing ngumpani. Lah ngono to Pri, ora mung kuwi ra mung dhewe ning kerja tim. Kerja tim. Kula saiki iki generasi 90-2000 itu dipetakan, diedukasi betul. Ben yo sing wis kadung berpola seperti itu arep piye meneh ning sing generasi saiki iki yo harus diperbaiki nggih nggih ubruk dhewe terus pola pikirnya tetep kudu dianu Pri nggih
Aten kalau wau. Ya. Selajengipun iki rong rampung pole. Rumang sakmu nek dijak jagongan iki dalange lali. Sing semangat. Semangat nggo. Yeah. Catet tansah jroning ati. Saiki tambah durpres lagi. Durpres lagi. Durpres iringane durpres iringane apa festival ketoprak kae lho. Durpres. Nganu bebas. Iringane nganu feeling bae. Durpres. Walah. Ayo durpres endi? Sing menika durpresipun. Engkau mendet, Mbak Pesinden mau nge? Iya. Maten nge, Pak Badri? Dengan festival ketoprak Kabupaten Magelang. Elah, pinten gansal nge? Iya. Gansal, yuk nge indah, satu. Yuk. Ada. Satu. Iya. Satu, Bu Nanda satu. Apa mau ndak? Ini sama Bu Cita. Mbak Cita-Cita ta. Setunggal malih. Matur sembah nuwun. Bu Nanda. Ya. Mbak Cita. Iringane kaya kae lho nek festival ketoprak gapo. Ayo lek diwacake. Tuasaku ki bedang. Dari Kecamatan Kapanewon Kalibawa dengan sutradara menampilkan cerita Kiai Banjar. Pemenangnya adalah dia. Sopo sing nukoke Pak Mijurine. Ah, ngisroh ke pengedrame. PJA itu. Tak sebut ke ya, Nak. Penting ke depan nyerah ke anu tono ora kudu berdiri di sini enggak apa-apa. Menika ingkang sajengipun door prize monggo dipun simak nomoripun kiambak. Menika nomor undian 658 atas nama Bapak Salman Banjaran RT. Oh, wonten nginggil Pak Salman. Pak Saiman, walah. Bonang Salman. Pak Saiman. Oh, Saiman. Anjlok sekat dhuwur, Man. Anjlok sekat dhuwur. Saiman. Pundi Pak Saiman ingkang pundi? Saiman. Oh Saiman. Saiba. Oh Saiman. Oh Saiman. Oh Saiman. Oh, tereng konten. Pak Saiman. Dihitung mundur ya. Ditong 5 mundur nggih Pak Saiman. Salman. Pak Salman nggih. Ditong 5 mundur. Oh ya. Ayo. Pak Salman dicocokke karo nomere jas mau. Iya, kan misalnya jenenge. Oh ya.
Oh iya. Oh lah masih berondong no lah. Ya. Oh, masalah berondong. Ya besok hadiahnya ngambil. Coba anu Dek Salman salaman sama Mbak Mimin dan Apri coba. Salaman karo Budhe sik, karo Budhe kok ya. Karo kowe. Wedi. Ora usah wedi rene maju salaman karo Apri. Main gembrundung lah. Iya. Yo aja mesake. Ora marah. Ora entuk ngam. Mboten entuk ngambung yo. Baru kecoba nek kono meksa lah. Ayo, no, selanjutnya. Besok hadiahnya ngambil wonten dalemipun Pak Badri nggih. Biar jajan dulu. Milih binihnya dulu. Iya, itu dibaca dulu, Lek, oh, yang lainnya. Nah. 663 Bapak Sunardi RT 11. Monggo Pak Sunardi. Wow. Oh, nggih. Munggah panggung rek iki. Lah niki, iki selerane Mimin ya ngene. Oh, alah. Cocok. Bagian kula channel kasepuan. Nah, Pak Sunardi nggih. Oh, nggih. Dituntun. Nggih. Pak, benja kedah mboten iki mboten napa to, Pak? Mboten napa to? Oh, wis piyane wis apal kok nggih. Pak. Sampai ke mana, Pak Sunardi? Selanjutnya nomor 303 atas nama Aziz Ramadhani S Pantok Kulon. Aziz Ramadhani S Pantok Kulon. Sekali lagi dipanggil Aziz Ramadhani S Pantok Kulon. Ayo cepat. Oke, yuk. Oh ya, boleh. Ayo Rene dan Mbok D Mimi. Alah. Kok Mbok D? Pak D. Ini nomor D cek cilik cok no. Nah, ini nomornya mana sayangku? Wah, lah nomornya sak gepok no. Sing endi? 303. Oh ya, besok hadiahnya ngambil di tempat Pak Badri ya, milih. Aja milih aku, milih hadiahmu. 372 atas nama Nuryanti. Endi? Banjaran RT 13. Sapa jenenge kuwi Aziz? Sini dulu. Ya sing kok foto sik main dipoto ya Mas kok ya, pesen itu ada. Karo Budhe Mimin. Nuryanti 372 RT 13 Banjar. Monggo pindah malih nggih Nuryanti. Iki lho. Oh alah ya. Wis siji selanjutnya nomor undian 355 atas nama Ibu Sartiah Pantok Kulon. Oh lah, ya, Mbak Desa Tia. Kotorien, jeng-jeng niki sing mendet hadiah tenggane Pak Badri. Winnie milih piyambak sing paling apik. Nah, golek lemah sing apik aja cengkah kaya ngene kula. Mriki Mbak Detia. Nah. Cocok. Tiga dia ya. Cocok. Foto dulu kersanipun dipun foto. Lah mriki. Oh, Mbak Yanti kalo wau. Nggih. Foto mriki kowe rono men lah men foto. Foto ning kono paling enak dhewe. Sini. Oh iya, monggo foto mriki. Mriki Mbak Dewi ya. Sedaya mlebet foto. Nah. Ini besok yang mendapatkan hadiah benih. Jajarmu sapa, Pri? Mbah sapa? Mbak Deti, Mbak Deti ya. Mbak Deti ya. Ya Mas foto. Ya ya Mbak Deti ya. Digandeng ayo kuwi, Min. Budhe sapa sing Budhe Nuryanti mriki Budhe. Nah. Mriki kemawon jejer kula mriki. Nah. Biasa wae kae sing mase sing topinane. Lek men gayane foto aku foto karo iki sangeo. Sarangio sangeo. Apa beda to sangeo karo sarangio iki? Edian. Foto rien? Dirangkul.
Iya. Terima kasih sayangku. Selamat ya, Bu. Iya. Monggo bisa ketemu. Besok hadiahnya diambil, dipilih sing bine sing paling apik. Ampun sing kuntingeng, nggih. Masih ada dua kambing nah, nanti nggih pas goro-goro nggih. Goro-goro. Menika wonten pamundutan menapa mboten, Mak Cangi? Pamundutane engko gara-gara iki. Mbok kalih nanjake sinden. Wonten iki nanjake nanjake mimpin ro April. Oh alah, meso iya. Apa dina Minggu? Pripun? Niki wonten kibotipun niku nggih kangge kangge napa mboten? Nggih. Oh ya dangdut nocer. Iki Wiyaga Kutoarjo. Oh iya. Lagunya apa Ces? Ono orjene kok. Iya. Satru. Oke, oh, iya. Boleh buat yang muda. Satru tapi jangan goyang ya, goyang ya. Oke. Pon mau belajar, mau berusaha karena remaja itu masa depan bangsa ini di pundak panjenengan sedoyo. Sukses. Satru, Mas. Ayo Satru Mas. Udah nyanyi kok. Hatimu mudanya Banjaran, woi tepuk tangan, woi. Woi, tak omong ya. Saya itu dadi lurah. Tim saya di pedukuhan itu dua segmen. Nggih. Usia 90-an karo usia semene iki. Oh, luar biasa. Iki sing fresh. Fresh. Iki kon nyambut gawe sing cepet. Ya. Tur nek semono kae ora dididik. 10 tahun yang akan datang. Nah nasibnya kaya jadi kaya menjadi tuan rumah di negeri sendiri. Raisa, jadi pionir. Jadi tamu di negeri sendiri. Nek kaya domong kaya muni bocah lah kena apa-apa. Lah orang diedukasi kok. Diajari sesuai lah. Luar biasa, mau maju mau berusaha terus dikai wadah. Aset-asetmu Banjaran dijogo. Namanya situs Banjaran itu disebut warisan budaya tak benda. Dadi nek ana wong mlebu Banjaran arep mengorek tentang warisan budaya tak benda ning Banjaran, duduk dulu bicara sama masyarakat Banjaran. Ngono. Kapan-kapan ngopi karo aku kae. Itu ya luar biasa. Rahasiane nek warisan budaya tak benda itu tidak dipelihara, sisok genah-genah ana display pertunjukan surat warisan budaya tak benda Kiai Banjaran dipentaskan di taman. Sing pentas udu wong Banjaran, udu wong Banjaroyo, sing bati kecu-kecu dan nais. Nah, udu wong mriki sing terlibat. Udu wong ngene sing terlibat. Wih. Putra daerah kudu melu ambil bagian. Jadi peran iso yo nek ngomongke dais, aja mung pentas, ning edukasi, pendidikan. Oh, cocok. Nah, ini pangsa pasarku. Ya, neng kowe nek dijaki ngomong ke budaya, prak wayang bukan. Budaya itu pintu masuk. Contohnya, kene ana ora baritan gebrekan sing nganggo kewan-kewan iki kok. Aja nggih, upamane. Kuwi mengko outputnya adalah budidaya ternak. Neng kowe kudu genah. Negara keistimewaan ini ana konsep yang namanya mengatur dan mengurus. Kowe ngurusi kemudahan, ngurusi potensi silahkan. Tetapi nek ngatur pedukuhan ning siji jenenge Pak Dukuh. Nek ngatur kelurahan ning siji jenenge Pak Lurah. Enggak boleh yang lain. Gitu ya, tepuk tangan kamu. Biasa. Ngatur nek ngurus silahkan, kelompok tani diurus, kelompok tani di. Boleh. Lurah ning Kulon Progo saiki oke sing dadi didu karo masyarakat e. Nek wis masyarakat teko nang nggon lurah njaluk tanda tangan, ora ditandatangani, mengko dibunuh lurahe ngengel-ngel. Neng, nek
lurah kok tanda tangan Ragenah ceritane nggih Mas Lurah. Ayo piye? Nah ini kowe kudu kritis. Nah, ya. Itulah. Ya sesuk ya kuwi sing fresh-fresh pemikirane itu sudah lah lanjih. Sesuk nek pengen belajar gawa gula teh marani nek Pak An. Pertaan. Iya Mas, sesuk gawe sing diarani Forum Anak dan Remaja. Kuwi mlebune ning DP3 AP2 provinsi. Outputnya mengko dadi dolanan anak, gaes masuk. Dadi aja-aja beranggap musyrik sirik bahwa budaya itu harus dimusnahkan. Enggak boleh. Ya. Nek kajiane beda milenial. Iya, nggih. Ya, nanti butuh proses panjang pembelajaran. Mana ya. Iki tobat iki sing gondrong iki. Kuwi budaya kok tak sekolah ke SMKI kok ming 2 tahun. Terus baru ki moro ning nggonku, Pak, pada sekolah sing saged disambi pundi iki. Terus tak kon sekolah ning SMK Ngori. Terus lulus ke iki terus bubar sekolahnya. Lagu ini pun menapa malih, sing, Mbak? Sing baku, sing penting semangat buat pemuda-pemudinya. Luar biasa Banjar. Ini seko Sami Galuh Plono ya rawuh. Iya. Seko ndi kene nggo kene Mas, dari mana itu? Yo datang semua. Matur nuwun. Wo seko Dung Tawang kono bos-bos iki dateko. Do teko sregep nonton nanggapan anak-anak. Yo, Kak. Apa yo? Wong kang ngene Kak di lagi tak onya oh aku orang mampu masih aku mencintaimu lagi di depan Pak Presiden ku berharap engkau mengerti di hati ini hanya ada caramu. Besok mulai do lekas ngopi ngobrol ya. Ya, enggak usah rapat. Cah semene iki dijak rapat ra iso. Ngopi ngobrol. Sharing ya, Pak. Sharing, gawe konsep, gawe formulane yaitu satu.
di tingkat kelurahan bantero dikaya ngopo ning aja nglancangi. Aja nglancangi Pak Lurah. Iya. Nah, di tingkat pedukuhan demikian. Ojo di tingkat ini demikian. Nah. Yo saiki sindene siji loro telu tambah loro mimin rapri. Yeah. Citarene kadek. Monggo Mbak, yo. Yo yo yo. Iya lo. Wah. Hosene. Dasar nganu terumbat telepon orang gopi. Si. Golek kok utekmu rada apik ya. Oleh kuwi, lek meneng SMK iki 2 taun tak rewangi kemis-kemis rono kaya kuwi ya. Oh, tenan. Yo oleh oleh ya meng. 2 taun oleh. Tapi dia kemarin malam 17 Agustus nggawe panem Bromo Karang Taruna, mergo Karang Taruna iki wedi karo gamelan. Panem Bromo ning nganggo Orjen tadi dora wedi. Oh. Latihan panem Bromo neng warung kopi. Wah, wow, edukasi. Edukasine iki pendekatane ngono kuwi ya. Perang zaman tahun 90 karo perang saiki ya beda. Yo, wis ngaturke menapa menika? Apa jujurianke menah wae sisa. Ayo. Pakai keyboard. Keyboard gamelane sing iso nganu. Takone karo para nganu, para-para. Le wong ya ora apa-apa, apa. Apa kaya? Yo yo yo, Lebung. Ngene iki, nek cara nang daerah Purworejonan ngono, ngono kae karo kaya ngendi pucuk rata kene. Ngene iki nek cara. Lebung padalang, Lebung. Thank you.
ngomong ke konsep jadilan ini saiki nek ora diedukasi nggo keistimewaan ning pentas-pentas kuwi. Iya wis rada menyasar, kesasar kuwi sak. Jarine pakare lho kuwi pri. Pripun? Dadi saiki kan jadilan gek metu gek lekas tanjak, wis mbok ya. Mongkone jenenge Bu Iya kuwi kan perjurite sing barong kae. Nggih. Arep ngubruk perjurite Ponorogo. Lah digusah karo pawange. Oh. Dadi nek langsung Bu Iya niku ayo kuwi ndak pas itu kan jogetane sing barong. Nah iki iki kan ono prajurit Gladen. Arep ngubruk jarane kuwi lho. Nggih. Hu. Ya. Gusah singo. Gusah singo. Mudeng para. Mboten. Mudeng para. Mboten. Saiki anger wis. Mudeng. Ha eh padha. Saiki iki ngurung-ngurung wis. Ha eh. Ya. Iya. Penting ha eh. Ya. Es. Es. Yo, awas. Yo, ha eh. Ayo semangat. Ayo Pri semangat dong. Sentek tempe siji. Satu bangkit para tuan, ringsi rambut, datang sisi hantu. Ada. Ayo. Ya nak. Satu bandit paratan, sukses untuk Perduan Banjaran, tepuk tangan untuk kita semua. Wah. Es rong jam. Sampun. Matur sembahyun Pak Badri. Saking antu dilimir. Mugi sansaya kuncara anjayeng bawana
Mugi tinaringan sehat, Bagas kewarasan. Menjadi pionir kanggo contoh keluarga tonggo teparu sakiwa tengene. Sedaya warga Banjaran, pantau kulon lan sakiwa tengene pun mugi-mugi pinaringan dirgaya yuswa. Amin. Rezeki gangsar berkah barokah. Amin. Putra maknya dambangan miturut. Lepatipun pangapunten, Mbah Ahmad Gawe Gapura. Menawi lepat nyuwun pangapura. Satu pesan dari kami, tetap cintai seni dan budaya, jauhi narkoba dan dekati waria. Terima kasih, pimpin.